taklak tekluk jam 09.00 bengi mripate ngantuk Umi Sumaiyah terus diceluk dijak nang mburi Abakarjo jaluk sing dijaluk rak wedang kopi ceritane aku ditari rapi calone bojoku anake bupati tak takoni jenenge ngakune Siti pungkasane anake blantik sapi areke ayu pancene lumayan ro aku pisan kok ngajak kenalan arek wedok takon sapa jeneng sampeyan Aris arek ganteng sak kecamatan bareng saiki dheweke dadi bojoku jam 7 sore ngajak mapan turu mlebu nang kamar wong loro mateni lampu graya dadak ngaremet sambu asik asik Budi Wijaya cok yo Abakarjo ceritane aku ditari rapi calone bojoku anake bupati tak takoni jenenge ngakune Siti pungkasane anake blantik sapi areke ayu pancene lumayan ro aku pisan kok ngajak kenalan arek wedok takon sapa jeneng sampeyan tak wara Aris arek ganteng sajati bareng saiki dheweke dadi bojoku jam 7 sore ngajak mapan turu mlebu nang kamar wong loro mateni lampu graya dadak ngaremet sambu mangan pindhang nang peteng-peteng cewek balong panggang ayo meteng bareng pinara ingkang sekeco mirengaken kidungan kula
uripno alam donya cumaksa pisan ne wong iku ngono kanggo jian ayo nglakoni sabar lan kesyukuran nek sugih miskin iku percobaan abakarjo sing kagungan kersa bengi niki ngumpulaken sederek sedaya ditanggapaken lodro diramek-ramekno Budi Wijaya dipimpin Mas Didi Purwanto Bapak Karjo pancene setil nyambut gawene selalu berhasil niki mungkin kula disemayani mari tampil jange dikei dhuwit 2 juta saben wulan dikongkon nyicil mlaku-mlaku cak lagi Jor gue enak ngene jula-julin dangdut dipangane iso enak sore enak apa maneh bengi tengah wengi ngene tambah enak yuk kalem-kalem ae coba gawane ngene kawurung meneh buyaris 2:30 kembangno terus kepingin pinter aku melok kursus cita-citaku kepingin bintang kampus tapi uripku kakean kasus cita-citaku kepingin sukses tak rewangi aku melok les kepingin gondol gelar DRS burung tadi dokter Andes aku malih stres ngruman sani aku duwe kenalan kenal kula nonton ludukan ngakune ceweke arek Malang tak tukokno pentol 10.000-an namung semanten kidungan kula yen lepat nyuwun ngapura alhamdulillah main nggone Abakarjo meriah temen sukses Mas ngapunten niki wawenten panyuwunan mlaku-mlaku nang tunjungan bareng gak mlaku-mlaku nang balong panggang kae ta ide rek ayo rek mlaku-mlaku nang tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan cak ayo cak sopo gelem melu aku cak ayo cak golek kenalan cahayu ngalor ngidul liwat toko ngumbah motor
kenal anak sing tutur ngucap cingur jo dipikir on padha kanthi wisan jo dipikir agar padha gelem lagu mangan tahu jo dicampur karo timun mun malam minggu apik digawe nglamun loh nang leren apa nang leren tak apa leren gamelane wis mandek kon wis joget ae gamelan kete esuk ya mandeg gunung lho gamelane lho wis entek det gamelan tak sing badhok kakekmu lho gamelane lho gak ditabuh anjene panjamu remek kok iso remek lho ya maklum ngomong karo arek gendeng ya ngene iki lah masih gendeng kon lah kancaku ya gendeng lah kate gak kancaku kanca sapa kanca ngono lah masih aku gendeng mosok aku tok sing gendeng sapa maneh lah masih sing nonton lah ya gendeng wong nonton mbolono gendeng kon sat boto kapok lah nek gak gendeng lah apa lho nonton wong gendeng oh iya ya yo kasih nonton tok sapa maneh lah sing nyuting ya kucluk ya gendeng nah lah apa sing nyuting sing kembangno Budi Wijaya lha wong gendeng kok disuting nek gak ngono ya kasih nyuting tok lah sapa maneh panjake tambah kucluk lha apa panjak mbolono kucluk awis wong gendeng kok ditabuhi sing adang ya kucluk nah lah apa sing adang kucluk wis wong gendeng kok didangno sego kon ngomong aja sembrono lho apa elek tanpa rupa iki bengi iki Budi Wijaya main nggo daleme Abah Karjo iya det jeragan potong ayam terbesar sak balong panggang lho hebat kurang ya apa iki ngono gawe bayar ludruk gak duit macem-macem lah duwe apa cukup duit telek pitik apa ya kena telek PT digawe bayar kok niku lah ya apa gendeng kok niku sak balong panggang nek motong pitik ya nang abah kene kabeh nang Abah Karjo ana sing gak dibayar mosok kon karo ya gak tau takon karo ya apa aku bendina sing bubuti kok kuno e Katik sing wedok ya Grapia Ibu Sumaya Ibu Sumaya ya Umi Sumaya Umi iya ojo dilafatno ngono adane arep wong-wong dikek mangan dirahapno kabeh kate mbak aku ya kanca plek lho mosok det sekolahe sak kelas ambek aku lho Umi ku iya lho mosok det lho biyen ayune gak ketulungan kon tak kandhani iya Umi ku ayu oh jenenge Umi ki tetep ayu tapi iya. saiki suda lah kok iso suda soalnya PT saiki regane mundak ora apa ayu jebus-jebus pitik iku niku nanggap ludruk tanpa dinyang iya ludruk gurung main mlebu beleng nang Abah Didik iya dibayar kontan bayar wis gak diitung diitung pancene duwe akeh gak mikir engko kene sak tengen dijukukno berwol atusan tok iya percaya bayar atusan tok iya percaya sak mburi tambah gamut dijukukno temenan karo wijik ya gak ngono gak apa-apa kricik tapi kan akeh lho iya wong ancene wong urip nuwun sewu lho ya apa nek gelem anjang sono nang dulur iya. wis suwe gak kepethuk iki mang lho petuk mek bola-bola lho bola ndi kon iki lah sing masak nggo mburi ku bolaku kabeh goblok oh ya gak ngandel aku kandhane bola omamu Mojokerto teko Balong Panggang kok iso bola-bola teko ndi gak oleh ya bukane ngono tapi bola-bola teko ndi kon niku kon sing ngadangi bolaku goblok sapa dat ayo Supina iku ya apa Supinade iku Yusuf Supina iya lah jenenge wong sak kampung lah padha iya ana maneh dulure yu kami mang lah iya wong wedok kok dijengnono kami lah kira-kira kok tuwek titik lah ya kami tuwa
Kok iso jebus-jebus kami tua, kami ku jenenge wong. Lah iya yuk kami. Ya, yuk kami. Ana maneh adikne mak sing nomor 3. Sopo iku? Aku stres iku. Sapa? Loh, kok Yu iku teres ta stres. Yu teres iku ya apa? Teres, Jenenge wong ambane wong rukun, kota Iya. kandhane. Apa, Tet? Sing kora-kora iku mang. Lho. Bolo anake Mbah. Lho sampe sing kora-kora iku bolomu. Iya. Sopo, Det? Ayu lasi ku ya apa? Le yu lasi oleh kora-kora Wah. sampe Kok kopak-kopak. di bengkolan Saking apa? akase. Iya, saking akase. Wer. Iya. Giringane ana tas kresek ireng loro. Gawe apa, Det? Geng lupune wakarane wong mangan. Gak Ngenyek, takon. Yu lasi Kon ngene kudu ana padha dibacok, duwe kon. kucinge akeh. Oh iya. Iku temenan. Heeh. Nggo kene masalah jaman biyen lho. Iya, jaman biyen. Apa? Dalane durung ngene. Durung ngene. Iya. Biyen durung ngene ya. Durung. Eh, iya, apa? Saiki kewe rada atos. Saiki rada atus. Lah nek biyen Biyen iku Jawa blok katane. Zaman aku iki Iya. bedil kok kene sepedaku kecelep kok kono lho tak kandhani. Lho, sepedamu kecelupno kono, Mang. Iya saiki masjid ning Jelenggu. Iya, jelawur jembar. Musala gak karu-karuan. Akeh, Aku teko kene dok Iya. pas jam 7. Jam 7, Mang. Sembayang isak melo kok Kon melu jamaah. kerutuk kewajiban, Det. Iya, kerutuk. Akeh sing jamaah. Alah mek papat sih jamaah. Untuk nganyak diacok wong Maksud kene iku kapok. petang Oh, baris. petang baris sing gede-gede. Ya iya, Iya, wong jenenge ancene semakin lama zaman iku semakin maju. Semakin canggih. Aku rene kaget. Lah kaget deh. Ya masalah dalane wis apik. Iya, dalane wis apik atik mang dicorno kono, Mang. Iya, sampai kubur-kuburan dicor pisan kok. Lah apa ket mesti kejeng ngono kono. Aku seneng main go balong panggang. Iya, seneng main balong panggang. Ya Seneng mono ya nonton. mene. Iya, Kon mangan mang jangan rawon. jangan rawon iya. Enak, kok. Masalah. Bu ambane wong blobo. Wong akeh jangan rawon wis jar rawone enak. Iya, enak sedep. Oleh ngimbuhi kaya wong nebang. Iya, heeh. Ning mbuh wake aja nih. Wong bagane penggaweane mbele pitik. Iya. Saking sukane bengi iki di iwak sapi. Iya, Empale sak mene-mene. Iya percaya nek bali samene-mene. Empale sak mene-mene. Aku dikek 3. Lho, dikai telu. 3 kari situk. Gak tak pangan-pangan tak gawe terakhir. Lah, Barang tak cokot dudu empal Lah goblok. pungkasane. Laos kok tak. Mripatmu delok apa kono? Wong laos oleh godhog sampe padha mbek empal. Kok iso Kebacut. gak iso mbekakno laos sampe daging kono. Diarani sambel iku ya Iya, pedes. pedes pol. Umum lah pedes. Iya. Iku pedes pol. Pedes pol, heeh. Iya sampe ditambahi GPU. Remason. Mulane mari mangan geber-geber iku mau. Makanya aku ndodok nggo mburi ku Mang. Ya perkara sambel. Gendeng kono iku. Guyu dimpek. Aja diempet, engko mongkok lho. Omongku ndelok aku iki lho. Iya. Wong ganteng ya ngene iki. Enggak ada apa-apa to kamu koyo sapi teng ngono ganteng. Lah masih aku sapi tengkol ya tutupe sih. Aku tutupe. Iya. Kon klosete. Nek gak percaya wong Iya. kene, aku iki nek gak ganteng gak mungkin wong kene ngadep rene. Lah, Sing kono ngadep rene. sing kono ngadep rene. Ah, sing duwe gawe Heeh. ngadep rene. Iya. Guyu sampe kepentut-pentut diempet. Kulo jarane, yo cok wong delok jare ngono. Lho, niki ngoten. Kulo jenenge kuntet metik. Gak ngono anggit aku iki sepeda motor metik iki. Metik ku tanpa gigi. Lho, tanpa gigi. Awit-awit sama bayaran wedok. Rek masih wong antik mbok aja dikoyo sepeda Lah ces-cesan yo tanpa metik. gigi ku metik goblok iku. Mosok rek Abakarjo mang wis turu. Lah apa kok delok Bakarjo? Lah kabeh disawer aku gai. Oh kok komersil lho Sedat. Lho ya gak kabar Kok sih. arep-arep bayaranmu kok bojare ketuane Budi Wijaya. Aku bayaran nggo Budi Wijaya ya gak sombong Iya. ya gak kurang. Heeh. Mek 800. Oh. Pungkasane Abakarjo yo duwe Wong nek sukan. gelem ambil cocote ya oleh. Iya. Dagelane kandremis ku gak enak. Lho iya iki jek ana iki. Sopo? Lah mburi Abadidi iku. Iku ya jagane Iku nyawer. lho diceluk iku lho. Eh? Diceluk iku lho. Sisa. Ono dagelan dremis kaya ngono. Oh, aku bisa ta. Dagelan kanca aku lu demo akeh goblok.
kon cadalan kumpul Agus Kupri gak tau oleh saweran. Oh iya tibak dhewe. Iya iya. Ngomong ngono lha apa, Bos? Malah ngono. Iya. Nuwun sewu ya. Heeh. Ancene wong ku nek gelem berbudi bawa lesana. Iya. Sapa gelem nandur mesti cukup. Cukul. Nek gak duwe sawah nandura nang menungso. Iya, Iku bener. langsung diganti karo Gusti Allah. Iya. Nek nandur ku sawah ngenteni 3 wulan. Eh, Kadang-kadang gak panen pangan wereng nek pari. Lha apa coba-coba semangat. Aku sakjane ngene Apa? mau angkel ambek awakmu. Lah apa mangkel petuk kancane kon kok mangkel. Lah gak mangkel ya apa? Minggu ngarep pengenane. Iya. Perkara badhe anakku mbok isin-isin ngarepe maratuwaku. Lho iki nyatane sih, Dat. Lho, Lah pendidik aku cukup. Lah pendidikanmu kan kurang. Masalah wawasan yo jauh, Dat, musuh Cak Aris. nek tas iki. Iya. Tapi nek bengi iki aku kalah badan ambek awakmu bayar aku pen. Temen ta kon? Bayar aku pen. Temen ya? Lho iya. Dadi apa badamu? Sapa muni bayar aku entek? Bayarane tak yo. Nek gak percaya durung jewoto. Masa wis gak Foto apane? ngono pernah aku tau tak gendarong dina lho. Oh, sik ki lho. Nambahi. Ah iki. Iki lho. Kakak jare. Lho. Jangkrik gak cocok sama metitine. Lho gak apa-apa disyukuri, Dat. Teko kono le Joko kaya temen-temen ae. Pungkasane. Jambu kluthuk. Gak apa-apa disyukuri. Ya iya. Sapi ora Rezeki piro ae nek gelem trip. Lho, iku lho tambahi. Sapa? 20.000. Bayar request sapa? Lho. Apa? Request iku rupane kaya kures. Request iku njaluk, Blok. Request iku njaluk. Request iku njaluk. Sing gelem ya sapa njaluk kaya ngono rupane. Wong sing wedane dijaluk mengu ngene kok. Ndek kok niku. Ayo, Ayo badan apa Iya. kok karepmu? bedane apa menungso karo ayam? Jelas beda. Bedane. Nek menungso iku wong, tapi nek ayam yo kewan, Dat. Wong sekolah mancane bayar dedek. Kliru ngono iku. Ya salah keliru. Nek menungso ki duwe akal, duwe pikiran. Tapi nek ayam dolek panganan sak nggon-nggon dieker-eker. Ya mesti kon tumen ayam yung ndelek panganan nggo kamarmu. Kon iso nyalano? Ya iso benerno. Saiki apa bedane menungso ambek ayam, Dat? Nek menungso mati gak duwe tinggalan jeneng. Bener. Tapi nek ayam mati duwe tinggalan jeneng. Lah kok iso? Ayam bakar, Lho. ayam panggang, ayam geprek. Awake kok tak kandhani. Lho guyu tak baca raimu kan, Mbak. Bugasane aku kuculuk ya. Lah 1-0. Iya. Liyane ngono, Dat. Iku apa? Lampu. Iki lho. Lampu ngono lho. Iki lho. Lampu lho, Dik, lampu. Driji lho goblok. Driji ngene lho. Kon dudengmu iko. Lah, Ya sing ora tak- iki driji ro aku. Apa sebabnya lampu kok padang? Mergo ana setrume. Masih gak ada setrume ambil ngogas kok ya padang. Mergo diuripi ambek diesel. Masih gak ada diesel ya urip. Mergo iku elektronik, Dat. Masih gak elektronika ya ono. Sik tak balik nang awakmu ya. Iya baleno. Apa sebabnya lampu kok padang, Dat? Mergo matamu melek. Kok kira-kira kon merentang ngorok ya peteng goblok. Ya wis mesti nek melek ya padang biar nek merem ya gak ketok ngono iku. 2-0. Halah. Badan sing temen sing gak srekalan ngono. Lu kalah lu boreng-boreng. Lho kok kon badamu ngono iku. Kon ro laut. Ro Ya. ro, Dat. Apa sebabnya banyu laut kok asin? Nah, filosofine banyu laut iku ya asin, Dat. Kemelitik filosofi. Dagelan desa ngomongno filosofi. Mergo dipe. Dipengit memean ah. Sik katok Ya katok kok. kon iso nyalano Iso bener no. apa sebabnya uyah kok asin? Mergo kok dilat. Coba uyah iku wis notok gak ono rasane goblok. Ya wis mending nek didilat ya asin dat rasane kon iku. 3-0. Halah ya wis. Gak mungkin menang. Apa liyane malah. Nuwun sewu. Ambek sing notok kabeh. Iya, Jaluk iya. sepuro. Ero pitik. Ro pitik Teleke pitik jenenge apa? lantung. Teleke pitik jenenge? Lantung, Det. Teleke pitik apa sing gak mambu? Teleke pitik sing teles. Terus iku tambah ngalung-ngalung goblok kecepret didelok ngene. Ngene jere. Goblok.
teleke pitik sing mamel. Ah, mamel. Mamel itu tambah nyegrak. Nek gak percaya PT telek ambun. Ah, iki teleke pitik sing garing paling. Nek digawe rabuk ya sengak. Sik. Kok keliru ae, Dat? Hmm. Teleke pitik apa sing gak mambu, Dat? Telek PT dipoto. Ya wis mesti gak ambu wong dipoto kono. Lah nek gak percaya telek PT foto ngene. wis mesti wong gampang. Nah, ambun lah gak mambu. Kon ambu lho iku lho. Iki fotokopi. Lho difotokopi jare. Tak ngono Dat. Kon kok duwe dulur ngono sih, Dat. Lho dulur ku lak celuk kabeh. Ah. Mulane bener ra ngono. Aku duwe dulur ganteng ya gak masuk. Gak pantes ya. Lah, Dulurku dulurmu- ya jemburi-jemburi. Lah ya iku padha kaya iko. Kon gak krungu ta? Apa? Acara wingi ku sida, Dat. Wingi ku. Iya. Sida ta? Lu sida. Ya, Kon kaya apa? ayo, ayo ayo. coba suwen.